Wala enake jendlang. Nikmati ngetok Mbak Caca nek mangan. Wis padha pengen kabeh Mbak. Tangan kowe ya kaya garpu wis ana. Kok sumpit malah. Iki diambak juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, alhamdulillah isa silaturahmi nang omahe Mbak Warga Aris Manise, warga Aris Manise. Iya, Mbak Erna, Caca Marica sama Sis. Wis iki ceritane ame ngajak mukbang. Ya jagoan mangan yo, Guys. Tapi yang paling jagoan ki lho, Mbak. Jagoan enak ternyata. Sing paling jagoan iki. Jajal aku iso menyaingi pora makane. Ayo Mbak, langsung ae. Iki mukbange beda biasane kan sambel menyambel ya Mbak yo iki beda iki. Iki ngene ceritane garpune sing loro nggo tamu tae. Maklum. Gan duwe garpu. Wah, ngerti ya, tamu dan membawakan oleh-oleh nggo mukbang ngerti sampeyan akeh iki lho. Oh, walah, aku ya lemah teles pokoknya Gusti Allah sing bales. Jelane piye Mbak menuju kene? Istimewa. Hati tawas. Ini David. Ih, si Adit, Mbak. Iki Adit menangis. Sini. Menangis. Nggih. Itu matiin dulu. Kakak Makan dulu, ayo. Tapi tak punya piring nggih. Kamu bakso apa mie? Aku jam aku sapa iki jenenge? Aku menangis. Artis menangis. Soalnya sering menangis terus dicenano Adit menangis. Ki wis ora bedaan iki biasane njel wedan. Ki ngerono tamu geger njel wedan. Ki ndak mungkin gak ngerti nek kono tamu. Jadi ora omongi, Mbak. Tapi enak-enak untuk kenal rumah mbekku mang. Nggih, iki lho. Iki mukbange mie ayam yo guys ya. Iki mie. Heeh. Tapi ya habis nenam sih. Tak simpen ini. Enggak punya. Yuk kita berdoa. Pimpin Panero. Iki nek menapa tak pedes, Mbak? Sampai mbak, sambelnya campur tak boleh. Ya Allah. Kita berdoa. Dipimpin El Panayo. Iya enak kan. Amin. Amin. Malah ke tanduk. Berkah. Amin. Yuk. Lah yuk banter amin ya tak. Ini loh gak pedes. Ambek mama. Walah mine ngerti aku gede-gede. Iki no ceritane mie ala Mbak Yuli Pojok. Dwi. Iki krungu Yuli ngono Mbak Yuli Pojok iki ngerti mine walah. Gede-gede mine mantul iki ketone. Soale gratisan mantul iki. Bismillahirrahmanirrahim. Mantul kan dulu ya. Walah. Gak ada dua rasanya pokoknya. Nikmat pokoknya. Baksonya. Anu Kak, kamu gak usah kuahnya, Mek. Pentolean. Iya Pak Mentoli. Pokoknya awake dhewe berterima kasih karo Mbak Dwi karo Mbak Ita ya Mbak yo. Sama. Wis Berterima gelem-gelem kasih. awake dhewe. Didolani jadi gawakno mie ayam. Pokoknya lemah teles yo le yo. Iya, iya. Kalau sing bales awake dhewe gak iso bales apa-apa yo, namung iso balese cuma jangan lupa di like, komen, share, subscribe, akeh-akeh. Channel Mbak Dwi Pojok dan Mbak Ikan Jimbung. Sing paling ayu dhewe-dhewe. Yang Mbak Erna Caca Marica kalah ayune. Tapi aku tetap bersyukur, Mbak. Padha ayune wong wedok.
ditamoni wong Bayu ini ndredeg kabeh aku masalah. Meskipun ndredeg tapi entek sak piring kok tenang ae. Lah gratis sih, kayak enak oleh. Meskipun ndredeg iki jek entek sak piring. Dibelani tepado lho Mbak iki ndak mangkat kok jupung karo kok pojok rene iki yo perjalanane penuh dengan liku. Sak jam lho Mbak. Urung nak dalane nak jek nak alus no melalui beberapa rintangan. Liwat alas. Iya, bener. Cucune ora enek anu, garangan. Garangan des kireng kowe ya garangan. Turun jalan make. Garangan. Lewat sawah ya. Heeh. Maklum yo Le, sendok anu garpune loro tok yo. Yo sabar. Sabar. Alah, biasa ora tangguh sendok kowe iki biasane malah nggo muluk. Iya jane cocok eta yo. Apa piye yo yo? Ndak muluk Jan, muluk. Dan cuci tangan sik. Iso iku nang tanganku. Wes ayam. Ada itu. Wong desa ngene kebukane apa Dik? Aku batinku yo kakek anu kesuwen sampe gak tapu lho isen nek tamu. Tapi kadang kulino muluk. Walah, enake jendel. Nikmati ngetok Mbak Caca nek mangan. Ini padha pengen kabeh Mbak. Tanganku ya kaya garpu wis anakmu. Kok sumpit malah. Iki diambak Mbak iki gandang padha piye malah ngingeti wong iki mangan. Ya nak mangan aku nggo sendok ae soalé gak kok Mbak Erna aku. Gimana gudi le masyaallah enak yo. Mie ayam rasane ngene iki ondelah ya Allah. Iki. Baik, Mbak. Nganggo garpu pemirsa. Pemirsa. Lah Mbak Dwi sampai bingung. Mbak Dwi sampai Aku tak ngombe ya Allah ya. Mbak Dwi sampai bingung. Dek piye? Inget Mbak ku nak mangan. Rasa kaget Mbak yo ngene iki Mbakku. Aku ra sida mangan mie malah iki ketemu. Ceritane ngejak mubang dan dhek kalah iki. Mbak Dwi kalah lho ngerti ya. Dhek urung entuk separo, aku wis separo luwih iki lho. Kono alim kowe. Nah, Garangan. Beda porsine Mbak Dwi kan lemah lembut we. Apa? Ya rasane. Burung kalang. Wis tak terok. Tak terok cepet Nah, iki terok cepet dhek ya. Aduh, aku dadi sut ngene iki terus lah. Santai. Kayak bakal kayak itu. Nyanyi Mas Aris sampai Mbak Erna itu angel. Ngerti ya? Nomor 1. Malah kayak mau rendang. Ya jarene mubang sisi-sisi aneh. Ya Allah. Coba aku ya. Surkut. walah. Duh delok enake. Malah seweker mene. Aku sampai tidak kadek mulut kemarin tidak aku kok seger dewe. Aku pisan biyen yo ngono mbak pas aku ora nafsu mangan iki tiba aku mel dadi nafsu wae. Lah aku dadi domblong. Dadi sama domblong. Alah. Lah rendak ngono. Awas piring lho yo iku. Aja dikatut mau. Saya bisa omong sik, aku kena kalah. Oh, yo nek kalah. Ora nek hadiah tenang ora nek hadiah kok iso. Kalah ora apa-apa. Enek, jadi warak. Oh, hadiah warak ya bener. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tersik lah. Jangan lupa lape. Enak Pas itu. kote lali, masya Allah, enek sing daging klek iki lho. Oh, kalian ngono. Pas kote keri. Mantap. Jos garendos, dol sarendol. Aku tak terok Mbak Erna. Ora mantes. Malah keserep dhewe aku. Alhamdulillahirrahmanirrahim lah, nikmat tenan lah, delalan mie ayam anu apa? Mie ayam tis-tis enak yo. Mie ayam gratis. Mau mie ayam gratis, tak kira mie ayam tis-tis, mie ayam apa? Tak cuci tangan si aku.
Cek meja. Dek meja mau. Wah. Aku nomor loro, liyane udah urung saiki. Domblong. Ini ceritanya kalah soalnya opo. Lha wong ora mangan malah ngingeto Mbak Erna mbek Mas Arif sih mang hujan gitu. Nah, Mbak, kurangan. Kurangan ora, Mbak? Jane yo iso Aku dhewe. Kurang jare aku tuku dhewe. tapi isin sampe muni kurangan aku. Tidak kae tuku dhewe ku sore. Ngarep ile. Yo Mbak kan biyen permanu ki wareg. Aku tadinya anu, Mbak, delok Iya, Mbak. kontene Mas Arif Mbak Erna mukbang wenake. Wah, kemarin sama dadak dak mang Mbak, ana sama dadak Pas sambel no, Mbak, sambel no biasane, tempe nenek. kemang iku ala. Tambah masak. Yes, Enak. mbah yo mbah enak pokoke wis ngono ki lah ngono. Ya mau pas cek ning Jombang pas Mbak Eka telepon. Cena aku pas kak ning kono aku wis ngandani Mbak E, wis persiapan dipencetno. Mek diparani Mbak. Pameran Mbak Erna sih, lha aku pameran Mbak Erna. Ayo Mbak Erna. Apa tidak rono. Ceritane iki aku yo gak masak memange. Amarga apa ki mang tandur, Mbak. Mulih wis awan kok setengah 11. Kak ketemu foto Mbak. Tragedi. Tumpah. Tragedi banjir. Tragedi banjir. Pak geger apa? Iki wis bar oleh mukbang ya, Mbak ya. Iya. Ya, Mbak, wis wareg. Wis bareng. Orang Kurang? ngowar kayak mende-mende Mbak. Kurang ora, Mbak? Bacane kurang tapi sungkan aku ngomong. Ngene tuku dhewe ngono. Ngono ya. Ya salah, Mbak, kapan-kapan dolan ya Mbak Ika ya. Ya, Omahe wis Mbak sih. Ika. Dan ini sing awake dhewe sampeyan Mbak ya. Ya, wis dongana ya, Mbak ya. Monggo. Nek waktu insyaallah tak dolan, Mbak. Men tambah seduluran ya, Mbak, men raket malah. Ben rame. Ben rame. Sunate sapa? Oh kae lah ya kae. Sesuwi. Lah yo sesuwi setahun. Iso rene, iso nambah dulur ya Mbak Ika ya. Jualan ngentek sunate Kakak Ica. Bendina rene yo oleh kok, Oh, Mbak. ngene, Mbak, ya? Malah rame omahku. Oh, ya wis ya wis. Kok nek rene malah ngentekno segone Mbak Erna. Ora apa-apa. Ya Gak wis. masalah. Matur suwun ya Mbak Erna, Ya, wis Mas padha-padha Aris. sami-sami. Oke, siap. Pokoknya ojo lali di like, Komen share, dan subscribe. sakake-hake. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Wabarakatuh.